Lah mbok peno kok tak gele kok gak ono ti mbok. Alah nak. Iya mbok, piye? Mbok, Si mbok dok kisane longan. lha kok sorongan kok apa sih mbok kok sampe delik-delik? Si mbok ndelik nak. Iya lah ya napa? Mbok, Iki mang lurang gedangan. ana apa lho rek? Barek. Wong londo mrene nak. Wek lo tuh, kira-kira Pak Roto Cek. mbok, lurah gedangan meloto Pak Roto semengko meloto ra mbok? Melok nak. Ya Allah, Mbok Pak lapo. Adikku Pak Roto. Kok melok-melok. Lah ngono ya tak penging Pak Roto ki tak penging melok-melok. Wong cilik wae. Wis, Mbok, ayo nang wudu, Mbok. Aku tinggi nyepuk Pak Roto iki lho. Wudu. Wah. Delokong bule. Etan kali jagoane paiti kosir dokar burohe Abah Haji kulon kali sarip jagoan sakti titi musuh bebuyutan lah kok paiti dijak karo kopi jawabane semeger kok ngombe kopi coba sembarang tak paling rondo langsung apa mbok tak tunggu saibo bambang saibo mbok lho mbok
Deli. Wis rate gondeli kok ti aku.